Oh iya, Ibu Surti kuwi kepala BKD. Iya. Pak Dipo iki mau ya lawuh lan lenggah. Iya. Ya. Iki gandeng ana Apri Mimin. Dideke luwih dhisik. Ya. Yo, ngadeg, Dok. Pelok mestine pelok. Ya. Senengane Apri Mimin ki apa? Apa kowe? Oh, wong isih enem kok selak ngudang wae. Tarik sis. Apa kae? Anu aja ninggal aku trima gonceng. Janjine bebarengan barang-barang lambe abang terus kekiwang. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kawaleh tembe ngorene. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kawaleh tembe ngorene. nenane. Lala. Aja ninggal aku trima gonceng. Wiwit budal janjine bebarengan. Bareng-bareng lambe abang terus kekiwang. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kawaleh tembe murine. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kawaleh tembe murine. Wah, Apri. Dalem Mak Camin. Iki awake dhewe sowan ana ing SMP Negeri 1 Klaten. Sapa wae sing isih lenggah mirsani. Ibu Kepala Sekolah tasih lenggah, Bapak Ibu Pak Komite tasih lenggah nggih. Pak Kepala Dinas. Pak Kepala Dinas, Engko diaturi munggah panggung. Pak Kepala nggih. Nggih. Pak Guru Kerawitan. Oh nggih. Pak Warto iya. Kali Nggih. Pak mantan Guru Kerawitan. Kerawitan. Sapa? Pak Pak Kuwadi. Oh lah nggih Pak Kuwadi. Lalu tembung. Nggih. Aku salut karo Bu Kepala Sekolah ya. Piye to? Lah Wis nyapa? wani meh ndungkap 60 tahun, ning energik patut dicontoh putra siswanipun. Nah. Atek aku rung sida perawan kuwi jek putuhe kok sambane kok kesel apa kok sebut ngono ki lho. Mula dadi ngene kudu dinulat sisi positife lho. Mula kanca-kancane blandengan rong dina iku wis sambut sebut rek aja kaya ngono aku. Lah jarene kok prawane Jawa Utuh wingi karo sing ngendang kae ngopo? Anu nika mau ngicipi. Mung tilik. Apri iki lho. Ning matur nuwun sanget saatase kados kula menika sak perangan ya ana sing ngarani bener ana sing ngarani luput ning iso sowan wonten SMP Negeri Tunggal Klaten ning suatu pendidikan, kehormatan. kehormatan ana dinulat Nah, dadi kowe ya iso nulat kebecikane ana ing lingkungan sekolahan aku lan sliramu iso sinau bareng-bareng. ya. Iki barelese dijupuk sik wong anyar apik Oh, larang. sik. Nah, lho. Wis lunas durung, Lek. Jane Apik. kurang rong angsuran janipun. Kurang rong Nggih ning angsuran. gandeng wonten pandemi ya wis ra apa-apa. Ning yo apik lho. Pancen larang Lan, kuwi Cik. jae. Oh, Mugi-mugi carane mengke nyekel beda. saben sowan bibar mriki mugi-mugi mengke saged lunas nggih Bu. Alhamdulillah amin. Amin. Kok terus ngono? Yogane, Lek. Menika yoga Sanggar Semarang. Heeh. Iki jek nom-nom kabeh. Ning iki wis dikontrak tetap apa ana saperangan jek WB sing WB kira-kira WB iki sing kemaki pitat saiki bae malan. Sing WB iki Dek Waluyo. Dewalu ya sing Bundang penerus. Loh, nggih. Halo. Oh njen nyon sewu Bapak. Oh Oke. nggih. Nggih. Yogane ya nek sing alumni murid SMP Negeri 1. Sapa? Dek Kaisar.
Putrane Pak Budi Buntalan. Oh. Ya. Semangat. Sam kalih Dek, sapa Dek? Ronald. Dek Ronald. Oh. Aja diajari sing ra bener lho, Niki Bre. Dek sinten? Alvin. Nah, Alvin. Dek Alvin. SMP 1 juga. alumni nggih. Nggih. Sakmenika sekolah wonten pundi? Oh, Oh, sampun kerja. Alvin sudah kerja. Nggih. Luar biasa, karyanya luar biasa. Iki ya nek sing murid SMP kene meneh. Sapa? Iki sindene siji. Iki jek SMP. Iki lagi arep mlebu SMP. Ayo, Lek. Ya, eneng apa Iki ki? diwaose mumpung Diwaca Nggih. sing mundur. Saking Bapak Wardani, Pak Kepala Kepala Dinas. Dinas Pendidikan, Nggih. nyuwun sinom. Jenggleng. Oh nggih. Kancaku ngetoprak ayo dadak ngeten-ngeten barang kok, Pak. Pak Wardani kan kok jadi ngetoprak nang RPD Heeh. wingi. Kok dadak paring-paring. Kolaborasi. Dadak ngene-ngene barang ya mekewuhi. Ngaten rak ya Bu Kepala Sekolah pekewuh to nek ngene iki. Pekewu kenapa? Lah niki dadak maringe embel-embel mbok nyun lagu mawon gak ukah banget ya ampun. Ya ampun. Oh nek emah ya nek wegah ya wis. Alhamdulillah menika paring bebingah setunggal yuta nembe titip 300. Nuwun. Ya kuwi ya wis kuwi kok. Oh iki tok ndar aku nek iki anu agak titip bundune engko ngono. Nek saiki ki ora ngrembug perkara pira to pira ki tetep disyukuri. Disyukuri. Sing penting kaya visi misinya SMP Negeri 1 ki mau tetap berkarya di masa pandemi. Nah, Geget gemreget greget. greget gumreget ing mangsa Pandemi. Nah. Kowe ya nduk sing rong mudun dhuwit tak titip kene lho. Iya. Ning apri sakploke pandemi iki terus tambah melenuk lho Pri kowe Pri. Nah. Ah piye? Pri Piye? fisik dijaga. Soalnya kejaba wong ki seorang performer atau penghibur ki paribasan penampil tuh selain suara kaya kowe iki ya postur tubuh ya menentukan. Ya. Nah, nek aku kan nggon intelektual mumbul. Sak dure Pak Mulyono aku ki mung aku ngomong. Mung beliau ndek gelar aku ora tak ketoke gelare rak kuwi. Nek kowe nek awakmu momrot tak adol apa nek kaya kowe. Iki dhisik ya wiwing lho. Saploke dikompo. Aku kan ning omah bengkel. Oh, iya. Tambal ban. Oh ngono. Oh iya. Kompresor. Lah kowe apa nek cara jaman saiki apa ceritane dhisik sing panut-panut ngono kae ya? Pripun sing pundi? Kae bengkel piye itu? Oh, bengkel. Oh, bengkel sing teng Landang nika. Nggih. Las Karbit. Oh, nek mula asli nek memperkenalkan diri kan selalu namanya Apri. Nggih. Aprilia siapa? Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Heeh, Iku tegese Princess ki widodari, Aprilia ki wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. April. Sucipto menika susune lancik mergo ganjelan boto. Suzuki menika jarene susu jebul kaos kaki. Menika. Sayane ya isih boto isine. Tesih. Oh. Lah jenengan tau kecelek. Lah ngapa to, Min? Ngapa kowe iki mencap-mencep ki? Ra sesuai dengan sebutan bintang tamu wis berarti kelasnya wis nasional. Lah nyapa? Semua adalah ora masuk nek. Lah kok iso ora masuk? Ora masuk. Tipuan semua. Oh. Boto, Kaos kaki. Nek aku ora no, Lah piye? anduk. Neng ya setidaknya kan kita mengakui. Mengakui. Nah, Ya. jati diri nek dhewe. Ah. Dalam berkesenian kudu totalitas. Biasanya SMP 1 ku nek wayangan ning jaba. Nggih. Karena ini masa pandemi, Nggih. tidak untuk ditonton banyak orang. Nggih. Iya. Dilakukan secara virtual pindah ning lapangan tengah. Oh Ning ngaten. ning jero ya tetep anu ya, Lek. Muga-muga sok tahun ngarep dhewe iso nderek suwanune meneh. Ya. Ning ngarep mriku dadi penonton Nggih. dalam skala besar iso. Sudah mirsani. normal kembali. Nggih. Nggih. Yo. Kowe lho suarane atos tenan. Atas kuwi. Ya nek kowe isih ngono ki. Kowe iki maksude aku ora sakit hati kok maksud nek yo nek kowe isih ngono ki ora mesti bayang wong yo nek isih urip bayangane ngono to aku ora. Yo nek isih murah sapa ngerti tahun ngarep wis mundak lho kuwi kan donga pandonga lho ngono ki lho. Mundak kentir. Nggih, oh ndelitir kuwi amplope. Anjir.
Oh, Kang nggih. Mas. Lah, nek Nek karo wong ayu ki ya sing mesra. ngenom kok ya meso. Iya. Alah. Saka sapa? Saking Bapak Haji Sudiono kalian Ibu Hajah Partina nyun lagu Podang Kuning. Itu Bu Lurah Nggaden Trujo. Oh, Lurah Gaden Bu Trujo. Gaden, Pak Gaden. Kula nate sowan mboten Gaden Trujo. Dibuka sisan iki keterbukaan transparansi. Heeh. Aja nganti kok bintang tamu slintutan, sindian-slintutan yoga iku ora sindene ora yogane Sanggar Cemara. Nek ana sing gelem ngono berarti wong jaba. Oh, Wis Tenan. ora. Lho tenan. Nek bintang tamu itu ora to niki. Lah kok njaba kok ya. Wong jaba kok. Jaba. Coba kok aku ora. Lah bintang tamu kan sok gonta ganti. Pokoke Iya. saiki aku Mas Gareng sesuk sapa ngono. Penting wong Ya, jaba. matur sembah Ya. nuwun paring bebingahipun. Oke. Yo, saiki sinom dulu. Nggih. Apa yang perlu malah Pak Wardani diaturi? Oh nggih ngoten Pak Wardani mboten ngirangi raos kurmat. Nggih. Monggo tindak wonten pepanggungan. Dipun derekaken Ibu Kepala Sekolah. Aji monggo. Monggo, Ibu yo. Kepala Sekolah. Srepeke Mataram, Cok. Tuduk. Tuk. Monggo Pak Wardani, Ibu Kepala Sekolah. Nampil kotake Mas. Mbak Apri, Mbak Mimin. Dalam. Hebatnya Pak Wardani. Nggih, Gitu. pripun? Beliau ini concern ke masalah pendidikan. Nggih. Beliau sendiri yang memberi contoh, tidak pernah berhenti belajar. Gitu. Terbukti sampai saat ini beliau Nggih. Sampai Ya. saat ini Beliau sudah menempuh jenjang tertinggi yaitu S3. weh. Gitu. Aku ngetoprak. Konco ngedoprak gitu. Dan menapa Pak Wardani ini sangat concern kepada peningkatan value para putra siswa. Boleh. Leres nggih, Bu. Betul. Ya, saya tahu bagaimana Iya. kapabilitas dan kapasitas Wah, beliau. Top pokoknya nggih. Pokoknya Nggih. untuk kualitas sangat perfect sekali Nggih. beliaunya itu. Nggih, perfeksionis. Monggo Pak Wardani paring dawuh. Waduh. Nggih. Nggih, Pak Dalam. Pak Pak Mul. Dalang, Nggih. Pak Mul Nggih. ngaturaken panuwun niki nggih keleresan. Nggih. Dalu menika kala wau jam 7 niku Pak Presiden membuka kegiatan Pekan Kebudayaan Nasional Oh nggih. BKN. Lah, sesarengan ing mriki nggih ngawontenaken gelar ringgit budaya bangsa kita. Menika saestu matur nuwun sanget dumateng Ki Dalang lan sedaya pradonga ingkang sampun kepareng ngrawuhi nggayengaken ulang tahun SMP Negeri Setunggal Klaten menika ingkang kaping 17 sekawan. Nggih. Mugi-mugi kanthi ulang tahun menika saestu SMP Negeri Setunggal Klaten menika sangsaya majeng anggenipun kula wentah para putra Amin. babagan moral, sikap, kepribadian lan ugi intelektual anak-anak kita. Dan karakter Amin. Karakter nggih. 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 Pak Bu Kepala Sekolah, Bu Kepala, Ibu, Ibu. ada pesan khusus? Monggo. Nggih. Matur nuwun sepindah dumateng Pak Ki Dalang Mulyono Purwo Wijaya. Nggih. Kula ngapalke asmane jenengan ki angel ya, Pak. PW ngaten mawon, Bu. Oh, PW. Nggih, penyayang wanita. Waduh. Lah ini, Pak. Nggih. Mbak Apri, Dalem Nggih. Ibu. ampun celak-celak nggih. Nggih. Nah, nek Nek- penyayang wanita ki wanita sapa sing disayang? Ah, niki nek PW kalih niki penyayang waria. Niki pun anu mulai rodok-rodok. Wah, ya nek dalange plesetane rono rene gampang. Lah nggih, tes pundi, Bu? Nggih, sepindah
kula ngaturaken agenging panuwun Pak Mul sak kanca. Nggih. Awit panjenengan sampun paring sedaya kemawon wonten SMP Setunggal Klaten menika. Nggih. Mugi-mugi ing dalu menika kanthi paringan pun panjenengan napa ingkang dados pangajap SMP 1 Klaten saged kasembadan ing dalu menika salajenganipun. Amin. Amin. Oh, Pak Mul niku anu to, Bu? Alumni mriki to, Bu? Mboten. Pak Mul Kula menika SMP sekawan. menika Oh, Pak Malah Kamidi. satu Adik. alumni. adik kelas kula, Pak. Oh, nggih. Dados nggih. kula nika Mbak Yunipun. Nggih. Oh, Ning mulya, gandeng mulyana mulya. Oh, iya. Nah, luwih mulya. Amin. Nah, Amin. kedahen pramila menika ing dalu menika kan beliaunya itu melakukan tindakan yang bermanfaat. Amin. Ya, bermanfaat untuk Nggih. segalanya. Amargi menapa? Pak Mul menika wis istilahé bondo turah. Bondo turah. Bondo Amin. turah. Jadi nek ngoten niki wae gratis nggih dalu. Oh, gratis niki. Oh, nggih. Gratis. Gratis. Ning Pramila- ikhlas nggih Pak Mul Nggih. nggih. Gratis namung sing ingkang bayar Pak Wartoyo, Pak. Lah nggih. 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 Salajengipun Pak Mul Nggih. wonten ing greget gumbreget mangsa pandemi menika mboten ngirangi semangat Nggih. perjuangan sedaya guru Oh nggih. kalian bapak-bapak TU, ibu-ibu TU ingkang sampun nyengkuyung sedayanipun. Nggih. Napa malih benjang Senin menika, Pak? Meniku wonten penilaian kinerja kepala sekolah. Weh. Weh. Nggih, nggih. Nggih, niku saking Pak Wardani menika. Oh nggih. Lah menika ruanganipun sampun kula siapaken, Pak. Nggih. Nggih. Kersanipun mangke saged Harus bermutu lancar. sekolah nu Nah, pengelolaan, sekolah nggih. bermutu. Nggih. Rumiyin dipun paringi nilai kalih Pak Wardani nika namung 9 sekawan. Oh ngaten. Lah, Mangke? sak menika mangke amargi nggih sangupurna kula. Nggih. Kedah nilenipun sae. Oh, nggih. Lah guru-guru ngantos diwangi nglembur, ya nglembur tarut arep wayangan, Nggih. nglembur dienggo penilaian. Nggih. Lah nika nyuwun pandonganipun mangke Nggih. saged lancar benjang Senin menika jam 8 dumugi jam setengah 11. Oh, Semua nggih. sedaya administrasi ingkang dipun nilai. Insya Allah Makaten. energi positif yang terpancar dari semangatnya Ibu Kepala Sekolah Ya. menumbuhkan totalitas dan semangat kepada seluruh jajaran di SMP 1 Klaten. Amin. Ya, Nggih, nggih. makaten Pak Mul. Nggih. Mugi-mugi sedaya pengrawit Pak Mul paringi kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Umur panjang. Amin. Murah rezeki. Lah murah rezekinya. Amin. Sindene Benjang, mboten. benjang Sindene. Pak malih wonten SMP. Akeh Satu. tanggapane. Amin. Nyuwun malih kalian Pak Mul. Amin. Mbak Apri kali Mbak Mimi. Oh nggih, Kok Bu, Mbak? Nggih. Pak Wardani ingkang nyekar piyambak Pak nggih. Nggih. Sinomipun Pak Wardani. Oh, nggih, pinten? Nggih. Pelok menapa slendro? Pelok. Nah, menapa? Pelok-pelok. Enggak. Pelok. Nggih, monggo Pak. Pelok. Nggih. Nggih. Sepinten, Pak? Dola dola ku Nang seniman sing waton seniwati kayane kumpul berat wong tanah Jawi lan ora kesusu pejabate budaya lho Pri. Lah nggih to, Nggih. pun pokoke ayem menawi punggawa praja niku budaya. Nek ngetoprak ora bakal gandrung kowe. Lah pripun? Lah kowe dadi batur kok digandrung. Dewi iki mboten gandrung kula kok. Dewi pengen gadrung April lho Mas lah kok. Lho sanjange Dadi jene. juru taman. Dewi iki malah gandrung lek Sukimin. Maka
Mangga. Tintingane Mas. Wong agung ngeksi Setiane kelakon mening jamono panembahan seno pati areng kudu eling sing papat ya Ibu kepala bisik-bisik kalih kula. Pripun? Pancen Pak Wardani niku piyaine pinter. Nggih, pancen. Mampu mumpuni. Nggih, Nggono nggih. kula niku tenanan ngoten. Ah, ya piye. Pamane kowe tenanan napa? Kaya nubruk-nubruk ngono ya, Bro. Lah iki Bu kepala sekolah ya ngersake lah kok ya aneh men to ya. Apa, Le? Bojo galak. Wah, iki kok ya dibuka sisan. Bojo galak apa buta-buta galak ya? Buto galak. Buta-buta galak. Oh, buta galak. galak. Monje laje makane. Agak limbuan itu buto galak. Lah niku butone. Ora tau galak kowe. Kula mboten buta galak. Apa? Banaspati aku Mbak. Ya. Pak Wardani. kepati amer sudi Kota salah Pancen rame. Eyo eyo. sudah nengko Mbok yo mampir, ngumpar mampir. Apa sida apa ora mampir. Ah, nggih. inasu topo Ora bisa turun Kelingan siramu. nabi ing siang rat kandel ijo Bojone sing duwe bojo nanging aja aja loro niku tegese mboten kok terus 3 utawa 4 ngoten nggih. oh ngaten nggih Siji mawon. siji ning Klaten siji ning Solo siji ning Jogja ya ora apa-apa Lho. Kok Pak Mul gumujeng to? Kalimantan Sini Kaya Kalimantan. Pakul kaya gedodok penggali ngono ya. Maksudnya bojo ning pepanggungane Mimin Apri. Nah, bojo sing ning dalem ki sing nyawisi apa-apa kebutuhan sehari-hari. Dewi. Lah, ngono ku dadi partner kerja ku ya bojo ing pekerjaan dadi men klop, men sinergis bareng-bareng. Sing positif. Lah, sing positif. Aja pikiranmu langsung buruk sangka terus. Pak Nek- Wardani mboten ngoten nek nggih, rada Pak. menggok ya ora Lah ini kolong-kolong aja nih. Kolong-kolong kayak intermezzo nggih seperti balik rel ning Kalimantan ora wong ngerti ya Ning nek ana Mbak Apri karo Mbak Mimin kuwi jan kepenak banget iki. Lah, pripun? Dadi ora mumet ngono lho urusannya. Oh. Nah, pemene Pak Kadinasi iki wah fresh terus iki. Aman kok Bu, aman. Wah, manjar Oh ini. nek karo Apri Mimin aman. aman Pancen wong urip ora diangel-angel ngoten mawon nggih Pak nggih. Simpel. Monggo Bapak.
untuk Pak Wardani. Pak Wardani sembah nuwun. Luar biasa. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun sanget. Nggih. Sembah nuwun Pak Sembah Wardani. nuwun, Ibu. Ya Wah, ya ampun, ya ampun. Piye rasane, Pri? Pripun? Pak. Sun Pak Wardani, Pak Kepala Kula Dinas. mboten, Pak. Pak. Aja kalah lah. Engko kulitmu nglikop lho. Sembah nuwun. Lah iki peparing saking ibu tak bukake sisa. Dibuka sisa. Oke. Jan niku wae mboten sah ngeten iki kok Bu ngomong guyon kok tenan. Lah, piye? 300 alhamdulillah. 300 apa wis kencan ya, Le? Apa kangsenku padha kabeh seragam ngene. Nggih, Kok kaya- alhamdulillah Nyawer kok disyukuri. kaya upacara ya, Bri. Lah piye to? Seragam. Upacara. Nggih, iki mau pundutane apa wae? Podang kuning. Podang kuning niku saking Terus- Bulurah Gaden. Bulurah Bu Gaden. Yo bawa, Pri. Saking Bu Kepala, buta-buta galak. Buta-buta galak, Slendro Songo. Nggih. Nggih. Napa? Wah, iki engko sing dadi buta iki. Butone nggih. Ya, sing dadi buta si uget-uget. Ya. Buta ku ora dadi gedhi kok, ora kudu dadi gedhi kok. Cilik perantasi ya oke. Ya, ya Pri, Nah. bawa Pri. Ya. Ya ampun Pri ora banget-banget Pri. Aku ya prei 7 sasi, kanca-kanca ya prei 7 sasi kok terus apa-apa lali ngono kuwi lho. Ya nek lagu tak malem utang barang lali lho kowe iki. Lali ya. Nggih. Nadyan wujuh temung peksi. Wah, ya. Ayo, mimin gede. Suara lanang. Iya. Mboten pengen jajal wonten wedok ya. Nggak. Rosita ngentut lho kowe iki. Oh ngono to, ora sing ngendangi sentimen. Oh, iya. Alhamdulillah wis terbuka lho sing anu ning omah ya bisnis. Apa? Apa? Minuman. Minuman apa? Nggih kayak anu jus lah ngono arek produknya Oh, mboten iya. kula sebut ya. Jus. Oke. Agawe talining bronto. Iya. Vokal konsonane cetha. Lalalalo. Halus manis marah hati. Lho suara gede ya ora ilang. Ya saiki cara cilik, cara wedok. Elok. Wedok iki saya elok kowe. Nek piye ya? Ya. Iya. Sumenggon kula Allah. Miki kok dengaren kok anu to iki. Sing anu ki suaramu kok. Goleki ramas. Goleki si podang jenar. Pri. Lalalalo. Iba bunga ngatiku. Aku nek mimin iki sing paling tak seni kae lho. Napa? Tiada mungkin. Kuwi engko ae. Lalalalo. Nyandeng bisa. Apa? Jadi tambah Ngapa ta, Bri? Dan itu ya kelingan tiada mungkin nih loh. Saya udah ada dua cinta. Iya. Iya, engko ah. Kok wis lak lagi cicik-cicik. Wong le senengane nek wong kewirangan kok do seneng.
Wong iki kabeh menungsae kabeh ndek aib. Ning mung aibmu ki saiki jak ditutupi karo Gusti Allah. Ngono kuwi lho. Dadi nek ana kanca sing delalah aibe terbuka luwih dhisik ki aja. Tidak mungkin. Lagune ki ana maknane lho. Maksudnya wong aja poligami. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta. Engko ae. Celar aku ngampet. Kok pokoke dijogo tenan lho bengi iki. Aja ngantek dilewer meneh lho. Ora lewer iki ning anu kok ya. Harum mangsaku iki aku lho, Pri. Manuk sing ana owahe payu kuwi lho, jenenge ilere payu kuwi lho. Apa walet? Walet kuwi lho, bayanganku ngono. Walete payu apa ilere menungso mesti gak bayanganku ki laris. Trailer. Pikiranku ngono kuwi, bayanganku ngono kuwi. Ayo podang kuning wae. No, ya. Esuk awan neng omah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek sing tak sayang. Oh, bangamongan mimbar angon goleki. Ora krasa esuk awan diwangi. Iman yen nganti
si podang andudut ati kepranan Apa? ora manut atiku sansaya nggono tak serangani sun dikatulung Iki kok kaya senam kesehatan ndak Jumat to iki. Lah mungkin meneng dhewe melengkapi to mis. lah iya Nek pas kowe penak, nek pas aku ya penak, nek pas kene kok anu ya terus mejen ya iringane. iki wae rumah coklat lagu pop zaman dhisik arep rampung iki lirih-lirih ngono ki apa jan Oh, jaman Pit out. apa? Pit out. Pit up ki apa? Anu entek-entek sing entek-entek ya. oh lagu Oh, sing entek itu lagune kok. Heeh. Sing entek mimin kok. Kok entek pripun? ning nek wong jarang talentane anu walaupun musik iki kaya ibarat entek ning aku tetep iso nglanjutke lagu nganti akhir lho Kudune mau suaramu nyelot tipis ngono lho ya. An. maksudmu ngeses aku ora napas ngono Apa ulo piye? Ulah sendok. Iki mau kau getuget. Mungkin. Tahun ngarep-arep mlebu SMP 1 Klaten. Alhamdulillah. Insyaallah SD arep lulus. Jenengan nggih. Lah piye? Tahun ngarep alhamdulillah. Iki kelas 6 SD. Kok kelas 6 to? Lah iki PAUD. Oh, PAUD. Coba tuntunan beri tuntunan. Dirempek karo. Oh, dirempek. Mimin. Lek aku ora sing Sing anu rasa tuwa. tua. Dirempek pundake. Dirempek pundake. Gak mlaku. Ndak pundi ta, Bude? buang sampah mbak Kok sembrono lho kowe iki. Tekan aku pisan. Eh? Tekan aku. Ya. Dek kajeng teng pundi to? Nyuntekke mbae. lho apik bocah bekti atase putu bane masake disuntik apik ora apa-apa aku ora apa-apa Aku ya ora apa-apa. aku ora apa-apa Aku ya padha. nek aku wis jompo lara-laran ngono ki barat ora apa-apa Aku ya ora apa-apa. Mbahmu rasa disuntikke wis golek suntikan dhewe. Tak kira maksudnya ndek dokter langganan ngono lho Nduk pajak nang sampah. Nyuntik bae. Wong kula diarani sampah le. Oh iya. Jenenge ari-ari. Ah, ada ikresek kaya beres. Yo, nek kowe iku ora ari-ari ayune kok ngono uci-uci Yo udun yo aneh-aneh lho. kendalu nduk Eka Lujeng dalu Pak De. Bude. Bude kok Pak De. Bude. Aku iki sik anu enak apane to? Miring, ndase miring. Itu dase iki jeroane sing miring. Mbok iki bar kok Kudus, saiki wis nang kene lho. Oh, Elok iya. sama. Luar biasa. Wingine bar ning Sanggar Cemara, Kudus balik rene. Nggih. Ki riyen tenggene wong bayi terus bar nggone wong apa lelayu rene terus. Lah kono ki apa to, Kak? Ki lak ya dukun. Terop ya. Apa dekor. Jenenge nyambut gawe kuwi nek wis sanggup ya sing tewajuh kuwi ya, Nduk. Ah, iya. De mamen pun paring dawuh. Dimamen. Mamen. Dawuhe piye? Kono mau. Dadi wong sing kudu bertanggung jawab. Bertanggung jawab. Dadi wong kudu sing bertanggung jawab. Kaya aku ki lanang tenan bertanggung jawab. Wong lanang piye to kowe iki wedok kok. Ki wong wedok ora gelem ngaku wedok, ki wong lanang ora gelem ngaku lanang. Mbok kaya Iki lho. aku sing tumajo wedok-wedok tenan ngono lho. Wak. Wong apa anu kodhok kalung kupat. Aduh. Kadok kalung kupat ya, Mas. Kodhok kulung kupat ki apa? Aku ngerti aku. Apa ada? Wes imajinasiku wis rono. Piye? Nyandak. Piye? Anu, rambutan ya. Kok rambutan Kok piye? rambutan kodhok kok tekan rambutan. Parian kok iki. Wis ora sida wis aku gak ngerti. Dhuwur wedok ngisor melumpat ngono lho. Dhuwur wedok ngisore jengat. Oh, parian to. Parian. Tak kira ki kodoke kalungan kupat loro kae. Oh, terus ngopo nek ngono? Embuh. Aku apa sing Purwokerto nggawa selarong. Napa? Aku kuwi rapri karo mimin kuwi. Ngakune wanita ning duwe terong. Nek dimasak. Dimasak. Jadi wong wedok ki nek anduwe nang omah ki tandurane apotek hidup, warung hidup. Di masa pandemi apotek hidup iki maksudnya apa? Nek lelara masuk angin rasa dadak tuku obat kimia. Lho. Gandeng kesuwen le nyimpen, teronge besem. Ngertas kula. Iya, besem. Iya. Kok Mas Rohmati meneng-meneng ya lara ati lho. Ngapa? Terong kok lumpuh layo. Ngomong pisan kok natoni. Sapa jare sapa kuwi? Mas Rohmat. Ngomong pisan pindho kok.
ora cacakane. Iki sowan nang SMP Negeri 1 Klaten. SMP Negeri 1 Klaten. Jurung pamuji dongamu kagem SMP Negeri 1 Klaten piye, Lek? Nduk. Ketentol Lek Mimin. Lek iso nyolok aku lek. Nduk Eka. Iya, Mbak Sapri. Kok ndas sih lho. Kagem SMP Negeri 1 Klaten. Tetap Menjadi yang terbaik. Amin. Selalu maju ke depan. Amin. Ya maju ki ke depan. Iya apa bener? Lah iya. Apa salah? Ya. Tetap maju ke depan menjadi contoh dan menjadi tolak ukur SMP yang lain-lainnya. Ya, jadi tolak ukur. Iya. Selalu menelorkan siswa-siswa Kipitek yang apa? unggul. Selalu menghasilkan. Menghasilkan, menumbuhkan. Iya, menghasilkan. Cerita zaman SMP ki ngene Lek. heeh piye SMP Aku dhisik ki jane daftar SMP ku ki ning SMP Negeri 1 Klaten. Lah terus ra ketompo. Ora ketompo. Meregane. Mbok ya ngerti nek es bibit ya. Es bibit ngene Ndak ngelek-elek sekolahan. antara bibit ceplak. para siswa nah Ya. iki kudu dandang kula spontan Aduh, guru wali murid ya nggih. bebarengan bacana Siswa lan sedaya. Ora mung Iya. siswane tok. Ya, Oh, ya. gurune, Guru, komite sekolah, komite, TU, pejabat. semua. Pak Bon ya Pak kudu. Bon dadi sedaya. Nah. Siswa lan para sedaya. Oh, Sing iya. dodol neng kantin. Iya. Ya, panganane sing menyehatkan, kuwi termasuk lho. Termasuk kuwi kantin barang. Dadi nek ora nek kantin ora sarapan piye? Lah, Kuwi. Ayo. Kang padha ngangsu ngerti-ngerti tekan kono selak rampung ae Iki Tibone napa tibone? ya taling Manut marang parentah. cerdas ya aturan kang wis gumathok, dadi Iya. siswa kuwi ya manut karo guru. manut peraturan kang wis ana. Nah, guru kuwi gentine wong tuwa. Nah. Ngono lho. Dadi kowe ya kudu manut karo Wong. ini. Nah. Nggih. Aku kaya aku kan wonge arif bijaksana. Arif. Tawon madu ngisep sekar. Nggih. Dadi guru kudu sing sabar. Eh. Saiki soalnya apa galak sithik ngono mesti nek sing ora trimo waduh perkarake lho wis. Dirwang hati-hati ngono kuwi. bareng sengkot kumrekut iya lanjut ge Anu lanjutin apa? heeh Bareng sangkut gumregut. heeh Bareng sangkut gumregut. bebarengan Bebarengan. bacotno dhewe I. i Anguti ngelemi. Kok seneng ngedok-dok ki. Bebarengan anguti ngelmi ngelmu. Nah, bareng-bareng Bu Guru, Pak Guru sing ngajari para siswa. Nggih. Para siswa ya midhangetke apa sing diwulang Bapak Ibu Guru. Aja kaya Lek Min. Pripun? Gurune metu wedange diombe kok malah ngono kuwi. Maksudnya ilmu lah tak cecep ngono lho, Bring. Apa jeneng? Raja ngeten sesuk-sesuk. Ngelmune kok ora ning nggon wedang kok Le. Ben ngalira ngono kae jenenge. lanjut budi pekerti kang nyoto Budi pekerti kang nyoto. dadya lajeripun Dadya lajeripun. ya Yen niku wis katindakno mesti sira. dadya menungso kang luhur I oh iya Luhir.
dadya manungsa utami piguna tumrap bangsa piguna nusa bangsa tepuk tangan untuk Eka uget-uget ya. Spontanitasnya langsung candaan cek cek cek. Nah, pancen cahe lho. Mulai di mamen kok. Nah iya, ngajari kono kok ya. Iya. Di panggung itu sedetik saja waktu itu sangat pengaruh. Iya. Momennya jadi greget saute kudu cepet Cet. Momo jiji nem jiro jimo loro. Ya. Yo buta galak solae lonjak sarwi cikrak tanjak sampur sulit tanjak ngedali maneh rupamu deng celone kuwi buron apa tak senggo buron kang remeh lawang kowe sing marah-marari lawang kowe sing marah-marari aku wedi ayo kanca padha bali kalau kae ya nem jiro jimo loro ya rupamu teng celone ya Mripate sik, ya sing rupane. Ngono ya. mripatmu plerak Ngono ya madhep lek mamen lho. ngeting celoneh bapak kan ngon keburukan kok didik ya mripatmu plerak kulitmu ambeng kerok mong kulite kudangan Lho yang uget-uget. uget ye tentrem angayomi lelelelo Tata susila dadi tapotulata sae iku saramungan kudu waisana urip kena kaya luwe luri-luri kabudayan minulasa kae bangsa manca rahayu pisan meleh Genutang-nutang bangsa bisa lelaki merosot dan termanayami Toto susila dadi tempat ulatan Iku saramungan kudu waisana urip kena kaya luwe luri-luri kabudayan dimulasa kae bangsa manca rahayu napa nggih Mbak Apri Mbak Mimin iki info saka angkatanku nggih Pun. Lulus SMP Negeri 1 Klaten tahun 88. Iyalah. Konco-konco SMA saya banyak yang lulusan SMA Negeri 1. Iki lagi sak kelas, beberapa orang kelas 1A. Waktu itu yang dipandegani panjenengane Mas Susanto, kuwi saiki kepala KPP Biren. Karo panjenengan Mas Yohanes Haryono,
ini sudah ditransfer ke rekeningnya Mbak Dewi atau Pak Rosid sebesar Rp3.150.000. Luar biasa. Nggih, menika kelas 1A tahun 85, lulusnya tahun 88. Menika nembe awalnya saja, nggih. Mudah-mudahan nanti akan diikuti oleh yang lain dalam jumlah yang semakin banyak dan bisa membantu pembangunan indoor ini secara lancar. Amin. Dan uga panjenengane Mas Yohanes Haryono ini nyawer untuk kita sebesar Rp500.000 mangke ditransfer. Nggih, matur nuwun. Nggih, gosek karo liyane nggih ta. Nggih, ini dari Ibu Suci Colorado. Good luck Pak Dalang, I'm watching. Nah, beliau sedang menonton di sana. Kemarin beberapa waktu yang lalu sudah mengirim 2 juta untuk Sanggar Cemara. Nggih. Terima kasih Bu Suci Colorado kalau wingi ugi ngentoni kagem Sukipan. Oh iya. Nggih. Nggih, paling UFC yo anu lho kirim lho. Sapa? Bu Suci ta? Heeh, iya ta. Kirim donga. Ya donga ki ya penting keselamatan kok ya. Nyambut gawe lancar. Oh, anumu ki komunitasmu UFC. Nggih. Wah, malah kaya gelut kae. Oh, bal-balan. Oh, UFC kok. Sing anu lho. Sing gelut kae lho. Sing tarung bebas itu loh UFC. Smackdown. Ya, kudu Smackdown. Smackdown sing anu lho, sing gelut tenanan. Oh, Adu jago lho. Oh, adu perut. Kak, saiki apa? Pripun, Biung? Saiki gentenan to? Nggih. Eka mau urung bawa, urung ngendang, iya to? Enenge kau uget-uget iki kudu Ngendang. ngendang. Mbak Sinta. Oh, awakmu wae. Badhe bedhok wau. Oh, arep beduk. Nggih. Arep ngempul kok ngono. Aku omongnya aku pakai aku bengi iki kudu bedhok. Trok dung tok. Nah, iki Mbak Sinta. Sing dadi sing beduk Sinta, jangan lupa Mbak Mimin icik-iciknya disiapkan. Arep apa ta iki? Ya Badhe napa niki? Ya dicempake kene anu kendange Kak, kene. Mriki kemawon ampun. Neng kono wae. Mriku Ya wis ke rono, anu, Eka ning kono. Kene gede. Nggih. Iya. Ning jane Eka niku pomi jaipong ngoten nggih sae lho. Suwek. Dicopot sik no. Neh. Kejaipong suwek. suwake kok. Roke, jari Dicopot sik. Wong isih cilik kok ya ora Cilik apa-apa. ora apa-apa. Cah cilik jaman aku jek cilik kotar-katur ono ya ora apa-apa. Cah cilik ora apa-apa. Ono Wong wedok kotar-katur iki piye? Iya to. wedok kotar-katur. Jare wong ayu mantasan ning Seniwati kok kotar-katur iki piye? Dolanane iki tuntut iki lho, Dik. Dadi kan diotong-otong ono